Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat wa'inda zikri awliyaihi tatanazzalur rahmatu wal barakatu wal nafahat wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidi sadat sayyidina wa nabiyyina wa maulana muhammadin asyrafil bariyat wa ala alihi wa ashabihil qadat amma ba'du. Hadratal afadil al muwaqqarin wal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, ingkang sangat kaula mulyakaken, khususipun panjenengane Rama Kiai Haji Abdul Razzaq Imam lan sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Sarang Rembang Jawa Tengah, ingkang kula hormati, ngapunten menawi mboten saged nyebataken asmane setunggal-setunggal tanpa ngirangi hormat ta'zim kula. Hafizahumullahu ta'ala jami'an wa ra'ahum bi'aini inayatih, amin Allahumma amin. Sedaya para bapak pejabat pemerintah, khususipun kalau wau Bapak Menteri Riset dan Teknologi dan Pendidikan Tinggi ingkang sampun boten enten teng panggenan niki, sekaligus Pak Bupati ini, Bupati Rembang, uga sampun boten enten teng panggenan. Ranten wau dirosi godak Pak Menteri ngoten dirosi. Lan sedaya para pejabat lintune ingkang kula hormati, baik sipil TNI maupun Polri, sedaya para alumni, para santri, mutakhirijin Pondok Pesantren Sarang, lan sedaya para muhibbin, pecinta-pecinta ulama, pecinta-pecinta para masyayikh, para hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten ing saat menika kula panjenengan sedaya nderekaken zikra hauliyah, haulipun para masyayikh al-mutaqaddimin ingkang riyin wonten Pondok Pesantren Sarang niki, ingkang madfunin
wonten besarean napa namine niki Setumbun, besarean Setumbun ingkang mugi-mugi barokahipun tansah sumambrah dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Teng mriki wonten besareane Kiai Haji Muhammad Ghazali. Wonten besareane Romo Kiai Haji Syuaib bin Abdul Razak. Wonten besareane Kiai Fathur Rahman ingkang kuno nggih. Kiai Fathur Rahman ingkang bin Muhammad Khalil. Lan termasuk besareane Mbah Imam Romonipun Kiai Haji Abdul Razak. Lan tasih kathah ingkang boten saged kawula sebutaken setunggal-setunggalipun. Sengaja kula sebut asmane kranten napa dawuhipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda zikri salihina tatanazzalur rahmat. Ing dalem ari kalane disebut asmane wong-wong kang saleh-saleh, tatanazzal boten tanzilu. Nek tanzilu niku mudhun, tapi mboten mesti kathah. Tapi nek tatanazzalu berarti sing mudhun niku kathah. Napa sing temurun pinten-pinten rahmati Allah Ta'ala, sehingga sing rawuh kabeh padha keduman rahmat. Lan rahmat niku sing mangke dadi tiket kula panjenengan, karcis kula panjenengan manjing dateng swarganipun Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ngekholi ngeten niki penting, ngekholi guru-guru niku penting. Kranten wuslah persambungan antarane guru kali santri niku mboten saged pegot ila yaumil qiyamah. Menawi dawunipun wonten kitab Tahdzibul Asma wal Lughat, niku nalika membahas masalah hubungan antara santri dengan guru, tengeriku wonten dawuh wa hadza minal matlubat wa minan nafaisil jalilat allati yanbaghi lil mutafaqqihi wal faqihi allati yanbaghi lil mutafaqqihi wal faqihi ay ya'rifaha wa yaqbahu jahalatuha li anna shuyukhahu fil ilmi aba'un fid din wa wuslatun bainahu wa baina rabbil alamin fa kaifa la yaqbalu
jahlul fa kaifa la yakbahu jahlul ansab wa wuslatun bainahu wa baina rabbihil karimil wahhab idh huwa ma'murun biddu'a'i lahum wa birrihim wa dhikri ma'athirihim wa thana'i 'alaihim aw kama qala. Adeng riku dipun dawaken kali Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Termasuk perkara sing penting sayugya khususe kangge santri-santri niku ngaweruhi kelawan temen nang guru-gurune. Ngaweruhi gurune sing pundi gurune niki minangka wasilah sing dadekno wuslah persambungan sing bisa nutukno santri niku dateng Gusti Allah Ta'ala. Mongko elek-elek santri lek mboten ngentri, mboten ngerteni, mboten ngawerui teng gurune, mboten sekedar cuma weruh, tapi ya weruh sak silsilai sak sanate niku nek perlu kudu diweruhi. Kranten niku sing diperintahaken. Nah, kula panjenengan niki diperintah berlaku kepada guru niku ndungakno gurune. Nah kaya ngeten niki ngekholi niki ndungakno lajeng napa sakliyane ndongakno guru nyebut-nyebut sering-sering nyebut asmane gurune lan nyebut uga ngiling-ngiling labet-labete ma'asir labete gurune niku kudu selalu diilingi lan muji-muji dateng gurune. Lho niki pun dianggap remeh, niki penting. Nuwun sewu para rawuh. Tempat-tempat panggenan-panggenan ingkang kados ngeten niki sing jelas barokah niki kebek. Niki panggenan sing sangat luar biasa. Teng panggenan-panggenan kados ngeten niki donga kula panjenengan dipun ijabah kali Allah Ta'ala. Mulane kesempatan jenengan sing derek haul nek arep donga saiki. Tawassul teng wonten sing makbaroh niki teng kuburan niki. Kraden Gusti Allah niku nitipaken malaikat setiap kuburane wali niku wonten malaikati bagian nyampe no dungane wong sing tawasul nang wali niku. Niku wonten keterangan ingkang kados mekaten. Mulane niki kesempatan. Muga-muga sing duwe hajat dunia akhirat hajati dipun minangkani kali Allah Ta'ala. Sing duwe urusan dunia, urusan akhirat, muka-muka urusani digangsarno kali Allah Ta'ala. Sing duwe utang, muka-muka iso nyaur utangi. Sing duwe kreditan, muka-muka ndang lunas kreditani. Sing utangi, muka-muka mboten gelem disauri. Amin. Sing durung oleh jodoh, perawan, joko, sing sik medak-medak niki, muga-muga ndang oleh jodoh.
judu sing pas sing tepak. Amin Allahumma. Rupane amine lek urusan judu kok rodok banter niku. Sing sebelah ngriki rodok banter. Rupane kata sing dereng rabi. Sing wis oleh judu muga-muga napa? Muga-muga langgeng judune, ngoten nggih. Jaman aja kesusu pikirane moro elek ae. Sangkano muga-muga iso rabi maneh mboten. Syukur-syukur lek iso rabi maneh nggih. Alhamdulillah nggih sampean amini mawon. Amin. Aniki para rawuh sedaya minulya. Napa kula ngarani panggenan kados ngeten iki penting. Contoh Nabi Zakaria alaihi salam badhe ndonga kepingin duwe anak turun sing bagus, kepingin duwe zuriyah sing bagus. Lho niku mboten asal ndonga, ternyata ndonga niku milih panggen. Hunalika da'a Zakaria Rabbah, miling gendungone sing dipilih gonti rakate Sayyidah Maryam ibune Nabi Isa alaihi salam. Lho napa kok miling gen, padahal kok ndonga sak gen-gen nggih saged. Niki satu bukti hujah dalil betapa pentingnya tempat sing dadi labete wong-wong kang soleh-soleh. Lek mboten penting labet niku lha apa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wekdal Isra kok mampir-mampir teng labet-labete para nabi-nabi ni. Kanjeng Nabi mampir teng kene napa niku tenggene Tur Saina, tempat tirakati Nabi Musa alaihi salam. Kanjeng Nabi mampir malih tenggene napa niku Madian, labete Nabi Syuaib alaihi salam. Kanjeng Nabi mampir tenggene Baitul Laham, tempat lahiri Nabi Isa alaihi salam. Niki ndudune dos pundi Kanjeng Nabi nomor siji ngrekso teng labet-labete wong sing bagus-bagus para anbiya ingkang saderenge, sekaligus nyuntunno nang umate pentinge njaga labete wong-wong kang bagus-bagus. Lah niki sing dadi dasare haul kados wonten siang punika. Aniki para rawuh sedaya ingkang mulya, kula bangga ningali gumun ningali pondok sarang niki luar biasa. Nggih. Ya ini gede-gede, ulama amilin lah. Lek ningali dari satu generasi ke generasi niku, mulai awal dugi Kiai Muhammad Khalil. Kiai Muhammad Khalil niki nek dawuh niki Abdul Razak Zul Khalilen, kiai sing duwe Khalil loro. Krono nomor siji santrine Mbah Khalil Bangkalan, nomor kali nggih santrine Kiai Khalil Rembang. Niku tadi Khalil loro niku gurune, mulane disebut Zul Khalilen. Niki dawuhne Kiai Abdul Razak wau ngoten teng kula.
Ki Abdul Razak piyambak niki putrane Mbah Imam. Mbah Imam niku Imam Khalil niku terkenal keramati. Sampai biyen zamane derenge G30 SPKI dereng wonten BKI seminggu sak derenge niku nyuwun kendi kongkon ngiseni banyu. Kendi niki didamel ngeclupi pecut kali bambu runcing. Dadi pecut bambu runcing niku diculupaken teng ngriku. Waktu niku dikawal kari militer, waktu niku sik jenenge RPKAD. Samangkin Kopassus. Dikawal kali RPKAD. Sampai dalam satu perjalanan dikawal kali tentara niku mongso sakderenge seminggu niku tentara niki ngelak, Masya Allah, songko banyu sak kendi niku wong sak trek bisa ngombe banyu nih sak kendi niku mboten tek wutu. Diombe tentara sak trek banyu nih wutu. Niki wa min karomatihi, karomai Mbak Imam. Termasuk sing kula nate mireng niku lek wonten geni niku nate wonten Cina kobongan omai. Lho niku diubengaken serbane ngeten tok niku genine mati. Sami kali Ki Haji Asnawi Kudus nggih ngoten. Imamai dicoplok ana kobongan diubengno kenek geni genine langsung mati. Kulo nggih kepengin nyoba serban kulo niki cuma nggih. Wedi mboten mandi, mboten mandi ngisin-ngisini kulo, Pak. Niki wa min karo mati, keramati. Wong kulo niki nate dijaluki donga. Wonten tiyang mulai bapakne loro. Jaluk donga teng kula. Jaluk donga dugi teng kula. Nggih kula mikir waktu niku. Wah. Ki bapake wis lara nemen. Ki lek banyune tak suwuk. Tak dungani terus diombekno terus jodho waras. Wah iso dadi anu. Ngunggahno pasaran iki. Terutama lek wayahe undangan sepi-sepi niku, Pak. Lumayan iso medhukun didik-didik ngoten pikiran kula. Biasane kiai niku lan sapar, lan selo niku rada sepi. Wong niku mboten patek gelem duwe gawe nek ulan selo kali sapar. Dadi nggih ngenteni susulan jenazah ngoten niku kadang-kadang. Utawa sing selamatan-selamatan dadak niku. Akhire kula dungani. Masya Allah, sholawat tibil kulu kula waca. Tak wacani bismillahisyafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi. Ila akhirihi tak wacani surat Fatihah. Sampai muntuk kula niku. Saking kepingine mandi. Kula sembul, buh, wis. Ombe noi, kumuka waras. Masya Allah, tiang niku medal saking griya kula. Angsal kinten-kinten sekitar kali jam utawi tigang jam dugi malih. Tok-tok lawang, assalamualaikum bib, waalaikumsalam. Kula pun rodok, muka-muka kabar api ini. Saman kok balik? Nggih, kula sak mangkin badhe ngundang bib. Lho ngundang nopo? Ngundang sholat jenazah.
jenazah sinten nggih jenazah bapak kula niku sing jenengan suwuk niku wow. Alhamdulillah kok tambah gelis mati ini, masyaallah. Mbanjene sing donga awak nggih mboten mandi, Pak. Wong biyen niku kadang donga sak kadare tok pun mandi. Mboten kate dawa-dawa. Sakniki donga niku dawa-dawan donga tapi mboten mandi. Lha napa kok mboten mandi? Ya duduk teko dongane sing salah, teko sing donga. Mbok cangkeme ndak tepak. Mbok kakean mangan barang haram. Gitu. Mbok kakean dinggo rasan-rasan, mbok kakean dinggo ngomong barang sing mboten bener. Mbok kakean ngapusi wong. Dadi nggih malih mboten mandi dongane ngoten lho. Alek kiai biyen ulama biyen iku keranten ikhlas manai mukhlis safaul qalb atine bersih mboten gadah pikiran napa-napa masih wite napa wau sing dicolong uya-uya dicolong kali santri nggih masih yang buatin jaluk halal ini kalau yakin dihalalakan kali kiai enak yang mondok ini aku ngotin lu singin ini aku wonten zaman ini kiai Khalil Bangkalan ini wonten santri sing sing nopo niku meler tadi sering nyolongan kelopo tadi nek wayahe sepi niku dalu kelopoi Mbah Khalil Bangkalan niku dicolongi, Pak. Sampai siji waktu kepanggih tepat nyolong kelopo niku. Masya Allah karo Mbah Khalil Bangkalan kon mudun. Muduna, muduna. Wis, kon gak usah mondok wis, mulia wis. Langsung sekolah niku kengen wangsul, Pak. Masya Allah begitu wangsul dadi kiai gede pondoke gede santri ini kata panjene Mbah Khalil Bangkalan niki antik Pak nek maringi futuh teng santri niku kadang corone niku aneh panjene asy-syaikhul mutlak dadi nggih corone macem-macem. Kadang-kadang santri niku mboten pati diwuru. Diusir ngono tok. Dadi wong gedhe. Padahal nyolongan kelopo. Akhire santri-santri liyane krungu kabar niki. Begitu kabar niki bocor padahal waktu niku dereng wonten WhatsApp. Sak mangkin kan pun usum WhatsApp. WhatsApp niku WA, WA niku lek disingkat wallahu a'lam. Tadi sampean ana kabar teko WA aja kesusu percaya, gitu. Saiki sampe ngundang kiai teko WA. Tata krama iku wis ilang, Pak. Nek biyen niku santri ku ngundang kiai ku sowan nang kiai ini. Sakniki mboten WA, telepon. Mohon maaf Bib, mau tanya bisa ndak diundang tanggal sekian? Waduh, gregeten kula lek pun ngoten niki. Ya ngene iki santri akhir zaman. Panjenengane zamane serba online. Wong saiki golek panganan teko WA tok iso, teko aplikasi nggih saged, nggih to. Golek kendaraan nggih ngoten. Sing kula kuwatir niki suwe-suwe rabi ku online akhirnya Pak. Lek wis rabi online nggih mboten katik kumpul anake cukup di download. Mboten katik dijimak pun. Nggih. Wong saiki sangune kiai ku lho. Bisyara iku online. Dipadakno karo gaji. Kan gaji sak mangkin serba online. Kula niku nanti diundang teng kantor. Kulo kaget barang diundang ditakoni nomor rekening kali KTP.
Rasa kula wonten napa? Ternyata bisyaroi mboten saged diparingaken langsung, mangke di transfer. Janjine niku rong dino, sampai sakulan mboten mlebu-mlebu, Pak. Waduh, kurang ajar ini. Ya iki akibat serba on. Ya wis kabeh ku zamane mesti wonten mawon perubahan-perubahan. Ya ono apike, ya ono mboten apike, ya ono manfaat, ya ono madharat, niku pun sunnatullah. Nggih, muga-muga mawon jangan sampai terjadi hall online, nggih. Jadi niki para rawuh sing ngono lho. Begitu santri-santri niki kerungu, waduh, langsung rebutan santri-santri niku padha nyolong kelopo kabeh. Karepe kepingin diseneni kali Mbah Khalil Bangkalan, cek diusir, cek dadi kiai gede. Rebutan nyolong, Mbah. Lho ngoten niku Kiai Khalil ketinggal niku. Nggih mendel Syekhona Khalil niku. Nggih mboten diseneni, waduh. Waduh kok ndak diseneni rek. Padahal arep-arep diseneni ngoten lho. Masyaallah. Nggih mungkin karena wis ana sing musyar ileh nggih. Santri sing diusir niku sing musyar ileh pisan. Wis oleh isyarah. Berarti Syekhona Khalil gurune weruh nek iki bakal dadi wong gedhe. Cuma niki nggih pun dipraktekaken nggih to. Nggo terus barang-barangnya kiai ini dicolong aja. Ha niki para rawuh sedaya kang minulya. Niki urusan karomah. Nggih panjenengan nuwun sewu lek urusan karomah niku butuh kemantepan. Jenengan dinten niki sowan khol tawassul nek atine gak mantep ya percuma. Pulang sia-sia. Ya paling wis oleh ganjarane yasinan tahlilan oleh barokah. Tapi ya wis cara barokah ngoten niku tergantung iktikote. Nek iktikote kemantepane gedhe barokahe gedhe. Tapi nek mantepe setitik tipis nggih, barokahe nggih tipis. Idzil fata hasba'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Ojo mana mantep karo kiai, karo wong alim, karo wong wali. Wong mantep nang watu mawon iso manfaat kok. Man ya'taqada hajaran nafa'a. Apa mana mantep nang wali-wali ni Allah. Lu niki saestu. Nate zamane Syekh Umar Ba Makhromah. Syekh Umar Ba Makhromah niki pesareane wonten Yaman Selatan. Provinsi ini jenenge provinsi Hadramaut. Nah, sing ribut-ribut perang niku Yaman Utara. Ibu kotai Son'a. Singen Yaman Selatan ibu kotai Aden. Sing kata ulama Alawiyin Habaib Sadah termasuk leluhure Wali Songo niku sedaya tengeriku tenggene Yaman Selatan tenggene kutha alit namine kutha Tarim. Nah, teng kutha Tarim niku wonten pesarean kados ngeten niki cuma kurang gedhe jenenge pesarean Zambal. Nah, ini di Mekah ono Ma'la, di Madinah ono Baqi', teng Tarim Hadramaut niku wonten Zambal. Isine wali-wali kabeh. Termasuk leluhure Wali Songo Ammul Faqih bin Muhammad Sahib Mirbat niku nggih teng riku sedaya pesarean. Lan iki termasuk Syekh Umar Ba Makhromah. Nah, siji waktu panjene kesuwur Syekh Umar Ba Makhromah niki keramat gede waliyun min auliyaillah. Nah, wonten setunggal tiang
tiang niki nggak ada perkara duwe anak wadon papat, anake wedok kabeh gak ono lanange. Anake wedok papat wayu-wayu tapi durung ono sing payu rapi. Padahal anake ayu. Lho kok iso gak payu rapi? Nggih, keranten mboten angsal medal kali bapakne santri. Wong saleh. Anak niki wedok mboten langsal medal gak oleh keluyuran. Nah kaya wong tua sak niki anak bak keluyuran nang ndi gak weruh. Mule jam pira nggih mboten diurus. Metune karo sapa nggih mboten diurus. Ndak kaop mangkane arek enom saiki niku filosofine niku panjat pinang. Anak orang dipanjat dulu dipinang belakangan. Leniki krono panjen wong soleh lulusan pesantren ngerti anak niki mboten angsal medal-medal saking griya. Umpama medal sak kadare hajat niku mawon sik kedah ditutup wajahe. Ditutup kali hijab. Dadi tangga sak monten kathah niku mboten enten sing semerap. Wajahi rupane anak iki ya apa gak weru. Nggih krana mboten weru, mboten enten sing njaluk anake, Pak. Lah akhire serba dilematis, bingung. Sowan teng Syekh Umar Ba Makhroma nyuwun pituduh kali nyuwun donga. Jare Syekh Umar Ba Makhroma gampang, kon kepingin anakmu payu rapi. Nggih. Bab niki lek mboten payu-payu beban teng kula. Sementara saat niki ekonomi pun kados ngeten. Dolar 15.000. Barang-barang mundak kabeh. Lah niki lek anak kula mboten rabi-rabi, sumpek kula niki ya napa carane? Wiritan napa kula? Supaya anak kula niki ndang payu rabi. Ga usah wiritan. Lah terus ya napa? Gampang. Kon mulai teko kene tuku korek karo bensin. Loh, terus damel napa? Ya kon mulai tutuk omamu, omamu siramen bensin terus sumeten karo korek. Loh lah nggih kobong, lho iya. Lho kula teng mriki niki nyuwun ijazah kok malah dikengen ngobong omah terus pundi? Wis ta lah turutono. Lek kon mantep hasil dicoba dituruti Pak. Wis bismillah wis. Nawa itu ngobong oma bil ijazah gitu. Sing so, ngongkon wong wali berangkat gawa bensin, gawa korek. Tutuk omae langsung disiram no bensin, disumet murup. Genine mabur-mabur waduh. Saking bingunge panik sing ndek jerone oman iki Pak. Api membara. Bingung metu kabeh kawus isine oman. Bojone metu, anake papat metu kabeh. Saking bingunge metu lali gak kudungan. Akhire wong kampung padha teko kabeh nulungi karepe nggawa banyu sak timbo sak timbo. Tutuk kono didelok anake kok wayu-wayu. Waduh. Podho lenger-lenger. Ternyata awak pirang-pirang tahun dadi tanggane gak ngerti nek anake wong iki wayu-wayu. Akhire melungu delok anake. Gak nyiram-nyiram geni sampai entek oman. Saking wayu nih. Masya Allah. Omain tek roto ambik lemah. Tapi hikmai sekoloniku wong papat langsung daftar dadi mantune. Sing siji muni kula lek njenengan pundhut mantu kula bangun oman iki luwe apik timbang sak derenge. Tepak sing daftar sugi-sugi temenan dah
Nggih, ya wis lek ngono kon tak trimo dadi mantuku. Sing setunggal mali kula nggih daftar lek kula jenengan pundhut mantu, jenengan kula lungoaken haji. Ongkose kula sing nanggung sedaya. Napa tirase kula? Oh ya wis kon tak pek mantu. Moro maneh sijine. Kula nggih kepingin dados mantu jenengan. Nek kula sampe dipundhut mantu pun kuatos, jenengan mboten perlu bingung nyambut gawe. Kula bangunaken toko modal napa tirase kula. Sampe wong sing nomor papat maju, kula nggih lek dipundhut mantu kula tumbasaken kendaraan jenengan teng pundi-pundi cek mboten bingung. Masya Allah sekolah niku anak papat payu kabeh. Angen-angen wadurung ini duwe anak 10 gak apa-apa. Anak papat payu kah? Kadek omahe dadi luwe apik. Oleh kendaraan sik lunga haji sik dibangun tugu Masya Allah barokai mantep nang waline Gusti Allah. Lah niki menawi badhe dicoba monggo. Barangkali mau dicoba lek delok wajahe koyo stres-stres zaman wangsul saking ngriki tumbas kolek kali ben sin obongen omamu. Selamat mencoba Insya Allah. Kulo jamin kobong main teh. Ngono iku ndelok sing ngongkon, Pak. Nek sing ngongkon kula nggih mboten mandi. Sing ngongkon waline Allah mandi. Ha niki para rawuh kang minulya. Mulane perlu ne khol niki kula panjenengan termasuk tawassul. Tawassul ngalah barokai poro masyayikh ingkang wonten fi hadhil majannah wa fi hadhil maqbarah. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk barokai. Nek wis oleh barokah aja kuatir, dadi apa ae bagus. Sembarangane bagus, rezekine bagus, umure manfaat. Rezeki ini manfaat, keluarga ini bagus, anak ini jadi anak sing bagus-bagus. Niku lewe soleh baro, barokah. Laku lo pesen santri-santri sing mondok, gak usah duwe cita-cita macem-macem. Bisa mendelak contohnya niku wau. Mungkin biyen waktu mondok cita-citanya gak jadi menteri, tapi ternyata jadi menteri. Jadi wis gak usah. Aku mondok iki niat kepingin cek dadi kiai, mboten perlu ngoten. Engko dadi-dadi dhewe ngoten lho. Wis lulusan pondok mesti dadi kiai, syukur alim ngajine pateng. Lek mboten alim minimal dadi mudin, minimal. Nah, mulane sekali milih zaman kira-kira lulus dadi kiai apa dadi mudin milih dhewe. Nek kepengin dadi kiai sing temen ngajine. Ngoten nggih. Sakliyane ngajine temen. Sakliyane ngajine temen. Ilingana dawuhe para ulama sab'un fil mi'ah. 70% ilmu hasil bisa diparingaken kali Allah. Barokai irtibat persambungan sing terus menerus kali poro syuyuh kali poro guru. Jadi kon ngaji tapi nek gak duwe ati sing nyambung karo guru percuma mboten bakal hasil. Umpama hasil ilmune mboten saged manfaat lan barokah. Mulane penting irtibat kali poro syuyuh. Sae niku sing tasih gesang luwe-luwe wonten alam dunya utawi ingkang sampun
sedo niki tetep termasuk guru-guru kula panjenengan lan saged nyambungaken kula panjenengan teng Gusti Allah Ta'ala. Inna aqwaman tahyal qulubu bidzikrihim wa inna aqwaman taksal qulubu bidzikrihim. Ada sebagian orang kaum yang kalau mereka itu sudah meninggal tapi kalau disebut ati bisa urip. Nggih kaya sing teng kuburan iki lho, Pak. Wis ana ndek kuburan tapi disebut-sebut iso nguripno ati kula panjenengan. Sak walike ana wong urip dideloki ndak enak. Nggih, malah sepet mripati ndelok gak enak. Gak enak blas. Wis gak barokai didelok potongane wajahe gak ngenakno. Malah kadang-kadang nek dikumpuli dadi penyakit ati bisa dadi atos. Naudzubillah min dzalik. Sinten niku nggih golongane ahlud dunia. Wong golongane sing ahli dunya. Nek niki ahlul akhirah niki. Sing teng kuburan niki ahlul akhirah, wong-wong ahli akhirat. Muga-muga kempalan haul wonten ing saat menika dadi sababe kula panjenengan besok sampai tenggene alam barzah ngantos teng mahsyar, ngantos teng swargane Allah Ta'ala, kumpul kali para masyayikh sarang, kumpul kali guru-guru kula panjenengan sedaya, ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Amin Allahumma amin. Muga-muga mari khol niki bisa owah dalam arti dadi tambah sae. Nggih. Sebab nek ana wong disebut jenenge wong saleh, man dzukira indahu ismu salihin, nek ana wong disebut jenenge wong saleh tapi kok falam yajid halawatan fi qalbih fahuwa rajulun su, atine kok mboten rumangsa halawah, mboten rumangsa seneng, mboten bunga, mboten padhang atine, iku berarti tandane wong elek niku. Naudzubillah min dzalik. Kula yakin sedaya sing teng mriki manahe bunga kabeh nggih to, manahe padhang kabeh. Muga-muga padhange manah niki dadi tambahi sinare iman kula panjenengan, lan muga-muga dadi sababe kula panjenengan dadi wong kang saleh istiqomah, lan muga-muga benjang dipungkasi umur kelawan husnul khatimah. Monggo didongaaken muga-muga guru-guru ingkang tahsih sugeng wonten alam donya panjenenganipun Mbah Abdul Razzaq bin Imam Khalil lan para masyayikh lintune termasuk nggih Mbah Maimun Zubair sedaya masyayikh sarang alladzina la yazaluna fi qaidil hayah, mugi-mugi sedaya dipun paring ana panjang umur fi tamamis sihhah wal afiyah, sehingga kula panjenengan saged terus ngalap pituduh-pituduhipun ingkang sae, saged intifak kelawan ilmune, intifak kelawan barokai, intifak kelawan asrori. Amin Allahumma amin. Menika kinten ingkang saged kula aturaken, muga-muga wonten manfaate. Kirang langkung nyuwun agungipun pangapunten. Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, wal afwa minkum, thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa Habib, doa ikhtitam.
Monggo anu ya Abdul Razak mawon. Habib, Habib. Fadal. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu napa niki? Tunggu tahlil au. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الشعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم لا فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا ولا مأثوما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مكروبا إلا نفسته ولا طفلا إلا ربيته وأصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا وأعنتنا على قضائها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم متعنا بشيوخنا اللهم متعنا بعلمائنا اللهم متعنا بصلحاء زماننا اللهم متعنا بشيوخنا الأحياء متعنا بطول حياتهم ومتعنا بعافيتهم ومتعنا بعلومهم وأسرارهم ومتعنا بموتانا يا أرحم الراحمين خصوصا الذين هم المدفونون في هذه المجنة في هذه المقبرة المباركة اللهم أعد علينا يا رب وعلى أهلنا وعلى أولادنا وعلى ذرياتنا وعلى من أوصانا بالدعاء من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا وأحوال المسلمين إلى أحسن الأحوال اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال برحمتك يا كريم يا متعال بجاه النبي والصحب والآل اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح نهضة العلماء والنهضيين اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح نهضة العلماء والنهضيين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح إندونيسيا وإندونيسيين اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح إندونيسيا وإندونيسيين اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين واجعل لنا لسان صدق في الآخرين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة
حلا قل فعلي أكمل عالم من حوالي حبك حلا قل فعلي أكمل عالم من حوالي كل تفكيكي كل تفكيكي يا حياة يا حياة أنا تيوم